Dari Jalan Mungin City nomor 148 pertigaan lapangan Singonoyo Bojonegoro. Inilah 95 FM Istana Radio Bojonegoro, semakin tampil beda. Saya Cak Lontong, dengarkan kupas tuntas sejarah di acara INK Istana Ngudi Keweruh. Inilah asal-usul Desa Sumber Arum, Kecamatan Dander, Bojonegoro. Konon pada masa pemerintahan Kerajaan Mataram, beberapa prajurit dalam perjalanannya memperluas daerah kekuasaan di tengah-tengah hutan jati. Mereka menemukan sumber air yang jernih yang di atasnya tumbuh pepohonan rindang, sehingga mereka betah berlama-lama di sumber air itu. Untuk melepas lelah, maka prajurit-prajurit itu mendirikan tenda untuk beristirahat dan bermalam di sana. Apalagi di sana banyak binatang yang datang untuk melepas dahaga. Ikan yang besar-besar, sehingga para prajurit tersebut enggan untuk meninggalkan tempat itu. Lama-kelamaan mereka mulai membuat tempat tinggal yang permanen dari kayu jati yang ada di sekitar sendang itu. Sebagai prajurit, maka senjata adalah teman nomor satu yang tidak dapat ditinggalkan. Maka dengan kerja keras mereka mulai membuat senjata sendiri untuk memperbaharui senjata mereka yang sudah aus. Keris, pedang, tombak, dan berbagai macam senjata dibuat di sana. Karena merasa cukup aman dan nyaman mendirikan tempat membuat senjata perang di daerah itu, maka mereka mendatangkan beberapa empu untuk membuat senjata. Semakin lama semakin banyak prajurit yang betah dan menetap di tempat sekitar sendang itu, sehingga pemimpin pasukan merasa perlu untuk mendirikan sebuah markas prajurit perang di daerah tersebut. Dan istilah empu dan perang maka disepakatilah oleh para prajurit perang tersebut memberikan nama tempat itu Desa Pirang. Hari berganti hari, keberadaan sumber air atau sendang itu semakin dikenal para pejabat kerajaan dan kadipaten. Ketika masa pemerintahan Adipati Bojonegoro Raden Reksokusumo, beliau hampir setiap hari mandi di sendang yang ada di Desa Pirang bersama dengan para punggawanya. Pada suatu hari pada saat Adipati Raden Reksokusumo mandi, beliau mencium bau harum dari sumber air yang biasa digunakan untuk berendam. Dengan adanya peristiwa itu, Adipati Raden Reksokusumo mengubah nama Desa Pirang menjadi Desa Sumber Arum. Selain bau harum yang keluar dari sumber air itu, sang adipati berharap bahwa Desa Sumber Arum kelak di kemudian hari menjadi desa termasyhur dan harum namanya. Sedangkan kini Desa Sumber Arum terdapat 4 dukuhan, yaitu Dukuh Krajan, Dukuh Gadon, Dukuh Guo Sumur, dan Dukuh Guo Lowo. Itulah kisah tentang asal-usul Desa Sumber Arum, Kecamatan Dander, Bojonegoro.
Kok iso umen, Bu? Teko ngendi Bu Jasmi? Bu, bar daftar umroh nang PT MWA. PT MWA kuwi ngendi, Bu? Kantor PT MWA kuwi lho, Bu. Nggone Pak Banu Asmoro sing alamate ning Jalan Raya Dusun Gambor, Desa Jegulo, Kecamatan Soko Tuban. Yo nrimo daftar umroh bareng ya, Bu. Iya, Bu. Sakliyane iso daftar umroh, yo iso daftar haji plus komplit pokoke. Umroh daftar nggone PT MWA jelas, karowan aman, resmi, amanah, penak, hotele yo dekat, fasilitase oke pokoke, tanpa ribet, tanpa ruwet, karek budal, ora enek tambahan sak repeso. Lah kok penak men, Bu, melu Ki Banu Asmoro? Iya, Bu. Aku lho wis takon nang ndi, jareku sing paling penak ki yo melu Ki Banu Asmoro, Mbah Bagong, Bu. Ora penak piye to, Bu? Wong yo didampingi, diopeni, dibimbing, lan paspore yo gratis, vaksine yo gratis, manasik gratis, koper gratis, perlengkapan gratis, bise ke Juanda, PP kuwi yo gratis, tis Bu. Wah, jojis tenan daftar umroh nggone Ki Banu Asmoro. Tak langsung daftarke simbah nek ngono ning Dusun Gambor, Desa Jegulo, Kecamatan Soko Tuban, Bu. Pancen leres dulur, menawi panjenengan pengin umroh utawi haji plus kang aman, resmi, amanah, didampingi, diopeni lan dibimbing, langsung daftar mawon ke kantor cabang PT MWA Jalan Raya Dusun Gambor, Desa Jegulo, Kecamatan Soko Tuban, depan cucian motor. Atau panjenengan saged telepon 0853383137. Anda juga bisa daftar di studio Radio Istana FM, Jalan Mungin City 148 Bojonegoro. Umroh bersama PT MWA Mitra Wisata Anda. Budal guyu, mulih guyu. Bu, Ibu, janjane sampean ki lagi nyapo kok dadak ndodok ning ngandinge tabung gas, apa sik keju to boyoke sampean? Ora, Pak. Asam urate kumat, Ora, Pak. kolesterole sampean dhuwur. Ora, Pak. Lah wong aku lho wis rutin konsumsi jamu tetes Samji alias Sambung Jiwa. Jamu tetes sing terbuat dari bahan alami. Keju-keju, asam urat, kolesterol dhuwur. Wes ora tau kumat meneh. Yo alah, alhamdulillah Bu, yen sampean cocok karo Samji alias jamu tetes Sambung Jiwa. Hooh, Pak. Lah terus sampean ngono kuwi nyapa ndodok ning kono kuwi? Lah jarene sampean lek pengen sugih, duwe duit kudu ditabung. Lah iki tak deleh tabung, duwene yo mung tabung gas kok. Halah Bu, mbuh terserah. Leres dulur, jamu tetes Sambung Jiwa digawe saka bahan herbal pilihan kayata godhong sambung jiwa, godhong kelor lan mengkudu kang iso marasno sikil kebas krasa kandel, gringgingen, gampang kram, delamaan krasa panas, sikil gawe mlaku digluk-digluk kaya abu dengkule, linu-linu, boyok kemeng, pundak geger kaku, gulu tengeng, lengen kemeng, lemes ranek dayane, tangan kating cerkut, susah turu awak loro kabeh, lan ingkang ngrasakno asam urat, rematik, kolesterol, diabetes, mah utawi asam lambung, uga gatel-gatel mergo alergi, sedaya saged waras kanthi ngginakaken jamu tetes Sambung Jiwa. Carane ngginakake jamu tetes Sambung Jiwa: ditetesake sak ngisore ilat, 5 tetes saurunge turu.
Dapatkan jamu tetes sambung jiwa di Radio Istana FM, Jalan Mungin Sidi nomor 148, pertigaan lapangan Singonoyo, Bojonegoro. Bisa juga Anda dapatkan di kantor pelayanan umroh MWA, Jalan Raya Jegulo, 500 meter timur SMP 2 Sokotuban. Wes angel gagal maning nandur jagung ping 3 ya kok dientekne tikus, nandur pari ya dosa asik tikus iso gagal panen iki. Awak Pak Pardi enten napa esuk-esuk kok wis ngrundel kaya ngono kuwi lho? ora ngrundel piye to Pak, wong nandur jagung ping 3 ya dosa asik tikus, pari kae ya modal madil perkara tikus. Apa ya ora susah wong tani ngene iki Pak, solusine piye Pak? Ngene lho Pak, pancen omo tikus kuwi musuhe para petani. Ayo bareng-bareng diberantas omo tikus ning aja nganti nggunakake racun sing bahaya kanggo menungso lan bahaya kanggo kewan. Iki lho ana obat jenenge Lodes. Obat Lodes iki kanggo mengendalikan populasi omo tikus supaya mandul ora manak meneh, lan nek tandurane sampean disemprot nganggo Lodes iki tikus melayu ora ngarah balik meneh ning tandurane sampean. Lodes ki aman ya Pak, umpama tebon lan damene dipangan sapi ngono? Aman Pak, Lodes iki aman, ora ngarah kena racun. Kula tandurane sampean yang disemprot nganggo iki lho, obat Lodes. Nek nyemprot wayah sore disemprotno nang galengan utawa dalan-dalan sing diliwati tikus. Rong tutup kanggo sak tangki. Dapatkan Lodes di Radio Istana FM. Bisa juga Anda dapatkan di kantor pelayanan umroh MWA, Jalan Raya Jegulo, 500 meter timur SMP 2 Sokotuban. Kisah dan legenda Gunung Pandan. Selain sumber daya energi, Bojonegoro juga kuat akan sumber mitos yang sengaja disemai. Tak seperti kabupaten lain yang menggunakan prasasti sebagai penentuan hari jadi, Bojonegoro menggunakan mitos, padahal Bojonegoro punya puluhan prasasti kuno. Kuatnya mitos di Bojonegoro bisa kita lihat pada banyaknya legenda yang berkembang di kawasan Gunung Pandan. Padahal Gunung Pandan merupakan pusat peradaban berbasis literatur sejarah. Ada sangat banyak data literatur yang membahas puncak pegunungan kendeng itu. Gunung Pandan merupakan gunung berapi non-aktif terletak di selatan Kabupaten Bojonegoro, di sisi utara Madiun dan Nganjuk, Jawa Timur. Pembatas 3 kabupaten ini memiliki ketinggian 897 meter di atas permukaan laut. Gunung Pandan adalah puncak dari rentetan pegunungan kendang. Menurut mitos yang sengaja disemai, Gunung Pandan merupakan tempat tinggal Eyang Derpo, seorang tabib ahli pengobatan alternatif pada masa Keraton Solo. Selain tak terbukti literatur, mitos ini terasa janggal dan terkesan dibuat belum lama. Sebab Sen Mas Aryo Purwololono 1865 dan 1866. Singkat cerita, pada 1822 ia diajak ke desa Kedaton di lereng Gunung Pandan. Di sana ia mencatat terdapat makam putri bernama Gendrosari yang berada di puncak gunung. Makam itu dikelilingi tanggul setinggi 3 meter, lebar 16 meter. Sepanjang sisi tenggara terdapat tanggul begitu presisi. Di lokasi itu ia juga mencatat keberadaan sebuah patung raksasa yang dikenal dengan nama Mbah Derpo. Nah, dalam catatan Purwololono tak ada istilah Keraton Solo. Purwololono tentu tahu sejak perjanjian Giyanti 1755 Masehi,
Bojonegoro merupakan bagian dari Kesultanan Yogyakarta, bukan Kasunanan Surakarta atau Keraton Solo. Sampai di sini terlihat fakta bahwa Baterpo tidak berasal dari Keraton Solo. Untuk memperkuat fakta itu, tentunya kita juga bisa melihat dan membaca tulisan dari penulis Belanda bernama Roda Eisinga yang dimuat dalam Nederlands Oost-Indie 1857. Dalam laporan ilmiahnya, dia menulis di puncak Gunung Pandan ia menemukan banyak benda peribadatan kaum Brahma. Salah satu spektakuler adalah patung Brahma raksasa setinggi 12 hasta atau 14 meter. Dia memperjelas, warga sekitar menyebut patung Brahma raksasa yang dikelilingi 8 pohon jambi itu dengan sebutan Kiai Derpo. Sangat mungkin Kiai Derpo adalah patung Brahma tertinggi se-Jawa saat itu. Nah, sampai saat ini sudah mulai tahu siapa itu Kiai Derpo. Iya, Kiai Derpo menurut dia adalah patung raksasa kaum Brahma Buddha Mahayana. Sosok Kiai Derpo dan Putri Gendrosari yang misterius di abad 19 Masehi itu memang bekas arca dan pendermaan kaum Buddha Mahayana yang ada di puncak Gunung Kendeng atau Gunung Pandan. Benda itu sudah ada sejak zaman Raja Airlangga Medang Kauripan. Ini sesuai informasi dari Prasasti Pucangan Sansekerta 1441 Masehi. Artinya, ratusan tahun sebelum kerajaan Majapahit tahun 1293 sampai 1597 Masehi didirikan pun, Gunung Pandan sudah masyhur sebagai pusat kaum Brahma, apalagi Keraton Surakarta atau Keraton Solo yang baru lahir pada 1745 Masehi tentu belum ada. Dari data dan informasi itu, bahwa dengan jelas figur Kiai Derpo dan Nyai Gendrosari adalah entitas pendarmaan zaman Raja Airlangga tahun 990 sampai 1049 Masehi. Keberadaan mereka adalah bukti betapa keberagaman dan kasanah budaya di Nusantara, khususnya Bojonegoro Pajejak. Di sisi lain, memang ada kisah legenda sejarah asal-usul Gunung Pandan dan ragam misteri yang menyelimutinya menjadi sorotan utama bagi para peneliti sejarah dan mistis. Gunung Pandan memang saat ini dalam keadaan beristirahat. Gunung ini memiliki sejarah panjang yang menarik. Gunung Pandan sendiri menjadi puncak tertinggi di Pegunungan Kendeng. Di lerengnya terdapat 2 waduk terkenal, yaitu Waduk Pacal dan Waduk Widasmadion. Selain menjadi gunung berapi yang sedang tidur, Gunung Pandan juga dikenal sebagai tempat yang kaya akan kehidupan hayati dan spiritual. Hutan lebat di sekitarnya dipercayai sebagai tempat keramat oleh penduduk setempat dengan berbagai cerita legenda yang beredar. Salah satu legenda sejarah yang populer adalah mengenai sosok Yang Derpo, seorang tabib sakti dari Keraton Solo di masa lalu. Konon, Yang Derpo masih bersemayam di Gunung Pandan hingga kini. Tempat pertapaannya menjadi destinasi bagi mereka mencari pertolongan alternatif, terutama dalam menghadapi penyakit yang sulit disembuhkan secara medis biasa. Di sisi lain, Nyi Gendrosari, seorang putri dari Keraton Solo, dikisahkan bertapa di Gunung Pandan dan beri nama gunung itu berdasarkan banyaknya tanaman pohon pandan yang tumbuh di sekitarnya. Namun di balik keindahan dan legenda yang mengagumkan, Gunung Pandan juga menyimpan sejumlah pantangan dan misteri. Salah satunya adalah larangan naik ke puncak gunung dengan memakai pakaian berwarna hijau muda yang konon mengganggu selendang Nyi Gendrosari.
Setiap Jumat Kliwon pada bulan Suro juga diadakan ritual sedekah bumi di puncak gunung yang merupakan tradisi turun-temurun bagi penduduk setempat. Selain legenda kawasan hutan Gunung Pandan yang menjadi habitat bagi hewan-hewan liar, termasuk macan tutul, meskipun jumlahnya semakin berkurang. Tak hanya itu, Gunung Pandan juga menyimpan sejumlah peninggalan purbakala. Batu-batu purbakala dan situs-situs kuno ditemukan di sekitar gunung, memberikan gambaran tentang kehidupan manusia purba di masa lampau. Itulah singkat cerita mengenai asal-usul Gunung Pandan. Nduk Sarti, rene ondo. Eneng apa to, Mbah? Sajake kok penting ki lho. Mbahmu ki lak ya wis tuwa, Nduk. Piye sawah kidul kae didol wae ya, Nduk. Sawah kae jagane mangan kok didol to, Mbah? Ape digawe apa? Gawe sangune ning alam kelanggengan kono besok. Aku kok duwe karep, duwe niat tapi melu haji, Nduk. Lah iya to, Mbah. Usiane jenengan ki lak ya wis 70 tahun to. Daftar haji saiki budale 35 tahun meneh. Apa ya nyandak, Mbah? Lah apa ora ana cara liya ta? Ya eneng to, Mbah. Melu haji plus 2 tahun nganti 5 tahun wis berangkat. Lah Radio Istana sing biasane berangkatke umroh saben wulan kuwi ta? Iya, Mbah. Sakliyane umroh, Radio Istana Bojonegoro uga mbudalke haji plus kanthi aman, amanah lan mesti berangkate, Mbah. Wah, luar biasa. Pancen Radio Istana kena dipercaya kok. Ya nek wis ngono nang didaftarne mbahmu wae iki ya. Bismillahirrohmanirrohim ya, Mbah. Mugi lancar sekabehane. Labbaik Allahumma labbaik. Radio Istana FM Bojonegoro selain memberangkatkan ibadah umroh, batal haji dan batal umroh, juga memberangkatkan haji plus resmi kuota pemerintah. 2-5 tahun sudah berangkat dengan biaya standar, bisa tanpa DP dan biaya bisa diangsur. Segera hubungi kami Radio Istana FM, Jalan Mungin City 148 Bojonegoro. Anda juga bisa daftar di kantor cabang PT MWA Jalan Raya Desa Jegulo, Kecamatan Sokotuban. Info lebih lanjut hubungi nomor WA 0852383137. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la Yugamina humbah-humbah malam jemah wayahe munggah. Malam jemah wayahe munggah. Woro-woro kanggo bapak-bapak sing wis duwe bojo, sajake loyo, nglentoro, kurang kuat, kurang semangat, kurang jengenge, kurang kenceng. Ayo ngombe wae obat kuat jenenge Super Jantan, regane 20.000. Wis iso jengenge, tangi, kuat lan bres. Dapatkan Super Jantan di Radio Istana FM. Bisa juga Anda dapatkan di kantor pelayanan umroh MWA Jalan Raya Jegulo 500 meter timur SMP 2 Sokotuban.
Nduk Sarti, rene nduk. Eneng apa to, Mbah? Sajake kok penting ki lho. Mbahmu ki lak ya wis tuwa, Nduk. Piye sawah kidul kae didol wae ya, Nduk. Sawah kae jagane mangan kok didol to, Mbah? Ape digawe apa? Gawe sangune ning alam kelanggengan kono besok. Aku kok duwe karep, duwe niat tapi melu haji, Nduk. Lah iya to, Mbah. Usiane jenengan ki lak ya wis 70 tahun to. Daftar haji saiki budale 35 tahun meneh. Apa ya nyandak, Mbah? Lah apa ora ana cara liya ta? Ya eneng to, Mbah. Melu haji plus 2 tahun nganti 5 tahun wis berangkat. Lah, radio istana sing biasane berangkatke umroh saben wulan kuwi ta? Iya, Mbah. Sakliyane umroh, Radio Istana Bojonegoro uga mbudalke haji plus kanthi aman, amanah lan mesti berangkate, Mbah. Wah, luar biasa. Pancen radio istana kena dipercaya kok. Ya nek wis ngono nang didaftarne mbahmu wae iki ya. Bismillahirrohmanirrohim ya, Mbah. Mugi lancar sekabehane. لبيك اللهم لبيك Radio Istana FM Bojonegoro selain memberangkatkan ibadah umroh, batal haji dan batal umroh, juga memberangkatkan haji plus resmi kuota pemerintah. 2-5 tahun sudah berangkat dengan biaya standar, bisa tanpa DP dan biaya bisa diangsur. Segera hubungi kami Radio Istana FM, Jalan Mungin City 148 Bojonegoro. Anda juga bisa daftar di kantor cabang PT MWA Jalan Raya Desa Jegulo, Kecamatan Sokotuban. Info lebih lanjut hubungi nomor WA 0853383137. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك. Saya Cak Lontong, dengarkan kupas tuntas sejarah di acara INK Istana Ngudi Keweruh. Nuwun para kadang Sutrisno kerabat istana wontenipun kemawon papan tur panjenengan ngaturaken pambagya wilujeng menika nggih sugeng dalu sugeng pepanggihan wonten ing siaran INK Istana Ngudi Kaweruh. Isinipun mangke kita badhe nelesik babagan sejarah, mitos, legenda lan cerita-cerita rakyat nggih. Kula Ki Banu Asmara para kadang siaran dalu menika saged panjenengan mirengaken wonten ing 9 gangsal FM Istana Radio Bojonegoro, saged ugi njenengan midhangetaken mawi radio online, radio streaming Radio Istana Bojonegoro.com. Saged ugi njenengan mirsani wonten live TikTok nggih akunipun Ki Banu Asmara lan live YouTube Radio Istana 95 FM. Sugeng dalu sedayanipun mangke ingkang kersa badhe nderek nyawiji saged telepon, SMS lan WA kanthi nomor 0811308109 gangsal. Kula mboten piyambakan wonten studio sonten tawi dalu punika nggih. Niki sampun wonten panjenenganipun Bapak Dalang Ki Hadi Sukoco saking Paguyuban Mayogati Laras Bojonegoro. Katuran pinarak sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Mas Banu, sugeng dalu Kang Gento, tamtunipun sugeng dalu dumateng para pamirsa Radio Istana dhateng pundi keman papan dunungipun sanak kadang mitra sentana sedulur daya monggo titik kalenggan menika wancinipun malam Selasa adat padatan ingkang saben monggo jaminane dicepakake kopine aja nganti keri sinambi mirengaken adicara INK Istana Ngudi Kaweruh. Matur suwun Bapak Dalang Ki Hadi Sukoco. Candhaipun Kang Gento sugeng dalu Kang. Sugeng dalu Mas Banu. Sehat. Alhamdulillah sehat. Ya, alhamdulillah. Duwe eneng butuh apa duwe. Akhire taruhlah tanggapan sindir kita kowe. Sugeng dalu Pak Dalang. Oh iya. Bertayupan. Suwune muput ngantek. Subuh. Alhamdulillah jamaah tayupe yo akeh. Akeh alhamdulillah. Ukur Pak.
Padha teko wong sing duwe gawe wong poh pino. Poh pino. Kuwi ora mung wong tok kuwi. Demit teko kabeh. Iki nuwun sanget dumateng para pendengar radio Istana wonten ing pundi kemawon iki pun wancine monggo teng cerit. Apa kuwi? Tengok-tengok karo cerita. Oh iya. Cerita napa wae kok sing penting mulai oleh sangu. Lah iya gak sepenting sing iku. penting kuwi ya. Apa ora ngomong jare Mbah Wo kuwi mang lho. Piye? Tombati iki tambah sita. Apa? Duit. Soale rakur 5. Dadi tombati iku rakur 5. Ana 6. Ana 6 tambah sita soalé sing apa? Duit. Mbah Wonding ora meng. Lah iya. Iki ana Mas Aji Tadan Gondang ya mirsani. Pak Puji Mebel Bedrek ya mirsani. Iki malah takone asal usule Bedrek iki piye to ngono. Iki lho sing ngerti mesti iki. Ya. Mebel laris, Mbah. Iya terus. Ya pokoke engko nek wis laris nanggap wayang. Nanggap campur sari istana engko lagi tak ceritani asal usule Bedrek. Ki syaratnya Kang ya. Ki Mebel kondang ki. Mugi-mugi tambah laris usahane. Nggih. Terus malih wonten Rosita Juliana Cepu ya mirsani. Saka Surabaya Arga Putra ya mirsani. Indro Sukorejo Jonegoro ya mirsani. Ya. Bek menawa pengen takon-takon masalah apa wae iso WA, telepon atau lewat YouTube, lewat TikTok ya iso. Sumbere apa-apa kok pengen roh regen gabar kan jagung. Ya iso. Wong poh pino. Wis apa wae pokok. Iso. Iki ana pitakenan saka Mbak Juliana wonten ing Cepu nih Pak Dalang. Nggih. Asal usulipun Bledug Kuwu. Nah, iki kenali oke baru kelinting ya. Baru kelinting nggih. Heeh. Dadi napa niku cerita baru klinting Mas Banu goleki wong tuane to Joko Lelur. Joko Lelur. Goleki wong tuane niku to. Heeh. Dadi ning Bleduku niku enak cerita sing ngoten niku. Dadi napa goleki wong tuane ora diakoni to nika. Masa Joko Lelur, Pak. Joko Lelung. Ya Joko Lelung. Lelung apa lelung? Lelur lagu. Joko Lelur. Joko Lelung. Goleki wong tuane diakoni nek iso ngumeti gunung nggih. Karena kurang sakilan kae ilate melet-melet. Bareng delet no dipedhet dadi keris tumbak. Pusaka, supaka. Dadi tumbak baru kelinting. Nah niku tumbak baru kelinting. Terus Bledug iki namun cerita Pak. Cerita mboten sejarah. Mboten. Namun cerita legenda. Nggih diyakini kangge warga masyarakat niku minangka kearifan lokal. Kearifan lokal niku. Ngoten Mbak Juliana wonten ing Cepu ngenani Bledug Kuwu. Sakmangke malah tukul meneh gununge nang ngono. Oh nggih. Saya dhuwur Mas Bandu niku. Dadi tukul gunung to nang ngono. Gunung Anyar. Iya Gunung Anyar. Ora Gunung Anyar lor kae lho. Gunung Anyar tapi kawak. Kawak. Ning omahe Banu. Iya kuwi kawakan kuwi. Kok anyar ae ra tau. Lah iya iki Padar semen pinggir ya mirsani lho to, mirsani. Ya Padar iki mirsani. Mama Ira saka Manokan Gayam ya mirsani, Sugeng Dalu mirsani TikTok ya. Niki wonten pitakenan Sugeng Dalu Pak Dalang kula Maspur wonten ing Campurjo. Badhe tanglet sing sepindah ndamel griya. Lek lawange utama langsung lurus tembus ngentos wingking. Terus mboten sae. Terus sing kaping kalih lawang utaman sing ngadepe penuwun persis. Tengah-tengah ya. Niku sae napa mboten? Dadi wonten kalih pitakenan Pak. Lawang ngajeng tegese lawang utama lah ngajeng Mas Banu. Niku nek lawang butulan tegese tembus mburi. Lawang pawon ya Kang Kendo. Niku kok kenceng niku nek wong Jawa niku kurang prayogi jarene nek duwe rejeki mbrobos. Tapi kalau warga Samin kok ngono Pak ya. Nek Samin iki lurus tembus. Tapi nek wong-wong sing keyakinan niku keyakinan sing ngoten niku nggih wonten. Wong Jawa rata-rata nggih ngoten incer lurung ya ora. Nggih. Ora oleh. Apa meneh incer nggone tangga. Lah kuwi lho. Incer kamare tangga awakmu gawe. Aku malah tak incer. Iki incer anu cendelone tangga Mas. Supaya nek lompat segampang. Iki aku ngene. Pindah nggon. Iki janjane acara
ban asline. Nggih. Terus nek lawang niku nyangga tuwuh Mas tegese. Dadi penuwun niku kan tengahe jenenge tuwuh sing dhuwur niku nyangga tuwuh niku kurang prayogi. Jenenge napa niku biasane sing kathah niku kathah bilahine ngoten. Ngoten. Kancen ngoten pancen kathah sing ngoten. Dadi niku nyangga tuwuh. Dadi nek pas gawe omah lawange pas interwuwungan ki. Nah, interwuwungan tegese pas tuwuh niku wae lho Mas. Nggih. Dadi tuwuh. Dadi kan nek mbiyen kan napa niku kuda-kuda. Nah, tengah-tengahe niku kuda-kuda jenenge lak tuwuh to nek kayu. Lah niku pas kusene lawang niku, tengahe sing dhuwur niku, tengahe nyangga tuwuh niku. Niku kurang prayogi. Nanging sakniki niki nek griya-griya tembok sakniki nggih pas tengahe, Pak. Mboten. Mesti miring, Mas. Mesti miring. Sing piringan, Mas. Sairingane mesti. Nah, dadi iringane mboten tengah-tengahe ngoten. Nek tengah-tengahe nyangga tuwuh niku pancene kirang prayogi mboten mungkin. Sakniki nek nyangga tuwuh. Menurut pitung Jawa enggak mungkin, tapi nek kurang gawe gak kurang gawe mergi kan pantese kan. Kula niteni niku kathah Mas Banu. Niteni niku napa niku sing ngaten nika kathah anune napa pacobane ageng sanget. Nggih, ngoten. Ngoten matur sembah nuwun. Nggih pitakenanipun saking sinten kula Mas Pur wonten Campurrejo. Nggih. Sanesipun ingkang badhe nderekaken monggo saged telepon, SMS, WA napa saged mawi YouTube mawi TikTok saged. Niki saka Mas Dava Setiawan saking Ngablak nggih mirsani Sugeng Dalu. Nggih, niki malih wonten Penny. Nek takoni jenenge sapa main di nol poin nek ku maca. Ya. Badhe tanglet omah tusuk sate. Sunduk sate, tusuk sate. Niku pripun nggih ciri-cirine Pak Dalang ngoten. Nggih, dadi sunduk sate Papak Sujen. Nah niku sami nggih. Papak Sujen sunduk sate niku tegese enten protelon Mas Banu. Protelon niku lak dalan ngepang to nggih. Saking dalan tunggal terus ngepang kalih kiwa kalih tengen ya. Lah sing bablase niku kencenge dalan sing niku wau jenenge sunduk sate utawa Papak Sujen nek ngarani ngaten nika. Nek enek meneh sing diarani sunduk sate iki biasane omah drojokan biasa. Terus gawe emperan tengah diwuwung. Kayak ya sunduk sate. Niku kayak gak oleh. Gak sebabe. Kaken raga. Kaken raga. Enek meneh sing sunduk sate. Biasane no Jalan Pemuda. Oh, lah kuwi sate kambing Mas nek kuwi. Ya sunduk sate lho to. Nek kuwi sate kambing. Jadi gawe kan umum nek gawe apa iku teras. Ku biasane diwuwung dhewe. Dikek ning tengah. Ngetine kudune dipisahke kan. Disimpangke. Ora incer wuwung. Pancene ngaten nika. Dadi wong Jawa ngaten lek napa nek niku kan sing lek omah apa tanah nggih. Tanah sunduk sate ngaten nika. Incer pertigaan. Nggih Mbak Penny matur sembah nuwun. Mas Cahyono Sumbang Timun ingkang samangke teng Surabaya mirsani nggih Sugeng Dalu ngoten. Sugeng Dalu Pak Dalang Ki Banu Mas Gento saking Tikusan Kapas Pak Supomo mirsani nggih. Terus malih Mbak Yuliana takon neh ngenani Menak Anggrung. Menak Anggrung sejarahipun pripun Menak Anggrung? Menak Anggrung niku Pangeran Dandang Kusuma Adiningrat saking keraton menawi mboten salah keraton Ngayogja Mas Banu. Niku zamane nggih zaman sampun zaman Londo nggih Ngayogja. Menika badhe tindak dhateng Ngampel kan ngoten to. Numpak Krenjang Mataera kan ngoten. Dugi niku mestine napa ngepasi wayah niku napa rantak-rantak. Dadi meneh napa diarani padang nggih niku. Padang, wayahe padang kan ngaten. Diampene kalih Mbah Sabil to niku. Niku Pangeran Dandang Kusuma Adiningrat alias Menak Anggrung. Makome sing wonten padengan. Pinggir margi. Riyen teruse pinggir Bengawan karena tergeser. Dipindah. Menak Anggrung menika. Kirang langkung abad 17 abad 1700-an. Dadi pinten luwe sing niku jelas sampun wonten Ngayogyakarta nggih. Nggih. Nah menika papanipun dhateng Kedung Pekuncen Padangan. Kedung Kuncen. Dipun percados bilih menika papan pusatipun penyebaran agama Islam. Nggih. Melalui Mbah Sambil ingkang kagungan Mbah Sabil ngenani
gadah pesantren menika. Aku kuwatir lek Mbah Sampir. Mas Sampir iki ya duweni apa-apa to, Mas? Pusaka aku yenan. Supaka. Gonge Kiai Macan Kerah. Kita mangertosi ugi sejarahipun bilih menak anggrung menika nggih papan panggenanipun para santri ingkang kumpul ingkang kasebat menika Kawah Condro Pendadaran, Mas. Nggih, dados pencari cahaya. Nggih. Dadi salah sijining padepokan unggul. Dadi kangge ndadar para santri zaman semono. Ngono, Mas. Mbak Yuliana nggih. Niki wonten ingkang telepon. Monggo. Sugeng dalu, halo. Halo, Sugeng dalu, Mas Banu kagem total. Nggih, Mas Anton nggih. Nggih. Ingkang badhe kula tangkletaken niku sing sura ing taun iki niku kan kadose tepate Jumat Kliwon niku taune napa, Pak? Madan. Nggih, sing sindah niku. Nggih, terus sing ping kalih maknane golek ana gale kangkung tapak kuntul melayang kali kayu gong sesuai angin. Maten Pak Dalang. Mas Banu kali Kang Gendo matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tahun niki enten sing ngarani Jemah Kliwon Mas Banu Manji. Terus wonten malih sing ngagem tampa taun niku Setu Legi. Dal Tugi. Dadi taun dal niki taune taun dal Setu Legi. Ning nggih ewa semanten enten sing ngagem napa Jemah Kliwon nggih mboten dados punapa kan ngoten to. Nika ning taune taun dal sak menika nggih. Dal. Terus napa, Pak? Apa maksudnya? Kalkulasi apa to? Adem-adem kok dadi. Taun dal. Aku nek mati greget-greget iki wayah reseptif banget iki nang ngarep bantring. Nanit not. Nggih. Terus wau napa galihe kangkung. Galih kangkung nika cobi Kang Gento lek ditugel ora enak mboten galihe. Mboten enten. Isine napa nika? Isine jero mung kados apa ya? Lompongan. Lah nggih, berarti isine namung hawa. Lah sakwise niku kawates dening ros, tegese rasa kan ngoten to. Kon goleki rasa sejati-jatining rasa, ya goleki tegese hawa ki napase dhewe lewat napase ngrasake napase dhewe kan ngoten. Di falsafah kangkung. Oh iya, Mas kangkung. Mulane kangkung kuwi dikonsumsi wong sing ning penjara. Iya. Falsafahe dhuwur. Falsafahe dhuwur perkara wong ning kono ben insaf. Ben insaf ya. Ben kaya kangkung. Kan ngoten nggih. Nggih. Terus susuwe angin endi to enek susuwe kan ngoten. Anane mung ngrawit kaya rambut kan ngoten to. Lah susuwe angin niku sing mlebu metune napas kala wau niku kan wonten. Mulane goleki ning alas Candramuka nek lakon napa niku Dewa Ruci. Alas Candramuka. Lah irung niku nek didelok kok kaya ngrawit kaya alas ngoten to. Nah dadi kebak wulu kan ngoten. Nggih mlebu wetune napas niku tegese goleki napas dhewe. Lah sumbere ning di napas kuwi mang digoleki ambekan niku cobi. Niku kanthi eneng napas niku lajeng enten detak jantung. Wong eneng napas lagi eneng suarane napas lagi eneng wong iso ngucap kan ngoten to. Nah yo balik goleki napase dhewe kala wau. Tapaking kuntul melayang. Wong omong ngeten iki ning tipake mboten? Mboten enten kan? Dadi omong niku wau nggih mboten wonten tipake kan ngoten to. Lah sing ditokne nggih hawa kan ngoten. Nggih ta nika. Dadi pangucapane niku lan hawa tetepan. Ngoten lho. Dadi goleki hawane dhewe utawi napa niku napase dhewe. Mulek dateng mulane golekine ning di golekine ning kawah ning ngene gunung Reksamuka. Nggih. Kan ngoten utawa Candramuka. Ning muka niku rai, Candra niku pasuryan, muka niku rai. Lah irung niku manggene ning ndi? Ya ning rai. Irung kledek karo muka tapi ngerti angel. Mulane aku nek ndelok irunge tanggaku tak petno juga ketok. Khususnya irunge wong wedok. Ini didelok nek ora ndelok. Nutul. Lah aku pengen roh ya sing tamat e. Lah niku Mas Banu tadi ngaten. Terus pangucap kaya tapaking kuntul melayang. Lah kuntul nika lek melayang nu napak bumi napa tetep napak jenenge angin tawa hawa kan ngoten to nggih. Tegese niku urip niki kala wau goleki napase dhewe tanpa eneng napas ora eneng jenenge urip kan ngoten to. Tegese ora urip pampane ngoten lho. Nah wong ngeten iki lak
napa niku diparingi keistimewaan. Istimewane ten pundi napas. Nek wis ora dikek napas ya ora istimewa to ngoten. Milane iso ngucap apa wae, iso ngarani apa wae, iso ngrasakne apa wae eneng napas kan ngoten. Nggih. Lajeng malih wonten pitakenan menika saking Kang Muji Mebel. Nah, Sing ndi to takon? Rondo Mori sing setan apa sing kulon apa sing kidul sing neng sejarah. Nek sing pinggir lapangan wi, pinggir perapatan wi jenenge Sulastri. Endang. Nek Sulastri wi sing kidul. Wi enek tegese to ya. Neng to Sulastri kan. Apa wi? Sulastri susune telas tak Sulastri. Biasanya awakmu sing ning pinggir kali gawan kita. Rondo Mori ki akeh. Lah sing ditakon Rondo Mori sing endi? Mangke kula teraken sejarahipun Mbok Rondo Mori Kang. Dumados dados sejarah to Mas. Iya, desa Mori. Kowe ketok bakul kopi. Sejarah. Maksudnya Mbok Rondo Mori kuwi ya mengku sejarah asal usule desa Mori to. Sing biyen ora kok rondo saka desa Mori ndak. Rondo Mori. Rondo Endang kuwi. Wonge yang ngrungokno iki ya. Ngrungokno ndang-ndang. Ya nguyangku yo. Iya. Niki malih sugeng dalu. Assalamualaikum waalaikumsalam saking Bapak Saryaji Mekukur Genjor Sugiwaras. Ratu Kencana Wungu niku putrane raja sinten terus sak ngandhape raja sinten mawon ngoten. Sik. Ratu Kencana Wungu kan bojone Damar Wulan nggih. Nggih. Tapi mungkin durutne Mas nggih. Nggih. Terus malih wonten pitakenan. Assalamualaikum waalaikumsalam Pak Dalang kalih Kang Gento kula Damiran Karangpaing Sendang Harjo Ngasem. Nderek tanglet Pak, kula niku ngipi omah cagak papat lawang songo. Kuwi artine napa Pak Dalang? Ya tunggalin dengenane kan. Mas. Ya ki ngipi Pak Damiran isine ngipi tok deknane kan ula to pokoke. Iki pada ngipine padha wong sing dengenane. Mas Santo berarti. Omah cagak papat bolongane songo. Iki kan Mas Santo sing pitakone Mas Santo winginane. Cagak papat. Cagak loro bolongane songo ki menungso. Nek papat yo. Anu niku napa niku sing jenenge kanepson patang perkara kan ngoten. Cagake papat niki iso di napa kantun sing babarke kok Mas. Dadi cagak papat saka nasir patang perkara ya iso kan ngoten kan. Saka napa tingkatane wong ngendi kawruh syariat tarekat hakikat marifat ya iso kan ngoten kantun tiange kan ngoten. Lah sing jelas nek napa bolongan napa lawang songo. Niku napa niku babahan dawa songo. Kowe apal Kang? Apal. Piye njajal? Apa? Mripat loro. Kuping loro. Papat pisan. Irung loro. 6. Lambe 1. 7. Sing loro. Sing loro ki aku roh nggone lali jeneng. Iya. Ngaten Pak nggih ngipi. Ngenani Ratu Kencana Wungu. Nah, Ratu Kencana Wungu niku pancen Majapahit nggih. Majapahit menika wonten kalih ratu sing wedok ya sing siji Tribuana Tunggadewi putrinipun Raden Wijaya. Ingkang kaping 3 niku. Nggih. Terus wonten malih nika Ratu Dyah Suhita Ratu Kencana Wungu nika nggih. Terus sapa Ratu Kencana Wungu utawa Ratu Suhita niki minangka putri saking Bre Wirabumi. Nggih. Dateng kitab para raton menika dijlentrehke Dewi Suhita minangka putune Bre Wirabumi. Wonten ugi pendapat sanes bilih menika putrinipun Wikramawardhana sangka Bojo Selir nika nggih. Wonten ingkang mastani mekaten. Dados tamtunipun kita mangertosi bilih asal usulipun Dyah Suhita menika minangka napa nggih putrinipun Wikramawardhana menika nggih. Dene wonten pendapat sing paling kuat bilih Dyah Suhita atau Kencana Wungu menika Putri Selir. Nggih. Wonten Putri Selir. Nanging sing langkung kuat nggih saking Wikramawardhana kala wau ingkang garwa putri apa ya IP-ne Mbak IP minangka ugi mungsuhe. Dadi ngrukunake nggih. Nggih ngoten. Lah niki Dyah Suhita piyambak wonten ing amastani bilih
menika kok nek dateng ketoprak niku Damar Wulan Pak. Damar Wulan lah. Menawi dateng seratan menika Agarwa Aji Ratna Pangkaja. Niki salah sijine pimpinan militer sing perang nderek perang Paregrek tahun 1404 melawan Bre Wirabumi saka Blambangan. Pancen napa niku nek ngene crita niku Damar Wulan kan ngaten. Damar Wulan kuwi mung sanepan. Sanepan Mas. Aslinipun Kencana Wungu niku nalika wonten pemberontakan sing Minak Jia. Jonggi. Minak Jingga niku piyambakipun Minak Jingga kan sekti Mandraguna. Majapahit niku nggih kewan sanget, kabotan sanget umpama kekuatane si Minak Jingga dadi bingungipun, tegesipun Suhita utawi Kencana Wungu kala wau pancen ratu senengane tirakat, senengane semedi nggih nika, nyun pituduhing Gusti, terus pikantuk wangsiting Gusti sing bisa merantasi kabeh iku mang ora ana liya bocah saka desa jenenge Damar Sasongko. Anan Damar Sasongko niku lak bulan to Mas. Damar niku pepadang. Nah, ya kuwi jenenge dadi Damar Wulan tegese jroning peteng Majapahit mengko ana satriya kan sing dadi pepadang bisa mbrasta angkarane si Minak Jingga kan iki. Damar Wulan itu cerita kaya fiktif. Fiktif. Anu sanepan. Dadi sing iso nggih sanepan niku nggih diceritake dateng napa niku paraga ngoten. Ngenani Kencana Wungu menika dadi ratu Majapahit piye ceritane? Rikala perang Paregrek menika nggih Bre Wirabumi kalah lan terbunuh tahun 1406. Wikrawar Mawardana menika dados ratu tahun 1429. Kapundhut terus kebingungan sapa sing berhak mimpin Majapahit ngoten nggih. Dateng kita para raton disebataken nunjuk putrane saking nggih menika Kusumawardani nggih menika Raja Kusuma utawa Hyang Wekasing Putra minangka dados peneruse. Lajeng Hyang Wekasing Putra mati nom. Semanten ugi putranipun Wikramardana saking Selir menika nggih meninggal Bre Tumapel. Nggih. Keturunan sisane mung nggih menika Dyah Suhita atau Kencana Wungu saking Bre Kertawijaya sami-sami saking putri Selir ngoten nggih. Lajeng ditunjuk dados Ratu Majapahit awit langkung sepuh daripada Bre Kertawijaya. Dados ratu dilantik 1429. Menika minangka terus jejuluk Ratu Kencana Wungu. Sesarengan ingkang garwa naminipun Ajiratna Pangkaja agelar Bathara Prameswara. Niki memerintah Majapahit 1429 nganti 1447. Nah, Dyah Suhita atau Kencana Wungu piyambak niku pancen remen kalian kearifan lokal ya, nika dipun uripaken malih wonten kekuasaan sing riyen menika nate runtuh Majapahit niku angsur-angsur balik malih. Tuwuh malih tanganipun Dewi Suhita utawi Dyah Suhita Kencana Wungu. Kadis dene mbangun pamujan ning lereng gunung nggih menika Gunung Penanggungan, Gunung Lawu lan sanesipun. Dyah Suhita dados Ratu Majapahit menika 18 tahun. Bojone Ajiratna Pangkaja meninggal 10 tahun saderenge yakni 1437. Banjur Dewi Suhita kapundhut dipimpin malih adike nggih menika Bre Kertawijaya sing dikenal Brawijaya. Nggih. Dados Dewi Suhita menika perempuan kedua lan terakhir sing mimpin Majapahit. Ingkang perempuan pertama menika Majapahit kaping 3 sasampunipun napa Raden Wijaya Jaya Negara lajeng napa Tunggadewi. Tribhuwana Tunggadewi nggih nika. Nggih bener niku. Nggih. Diarani Kencana Wungu kan perkara garis saka samar memang garis terah. Garis terah. Selir. Dadi sing dadi garwa akhirnya sing bisa nelukno kridane si Minak Jingga sapa wae nek wedok tak aku dulur Sinarawedi nek lanang tak pek dadi garwaku kan terus dipenehi kelungguhan ngono nek lanang
Dadi Aku bojone bojone nek wedok dipek bojone. Bojone. Nek wedok nggih niku sejarah Kencana Wungu nggih. Nah, kula nggih nate dhateng makomipun teng Mojokerto. Mojokerto nggih. Niku nggih dicat warna ungu ora kula nggih heran niku badhe teng ngene Syekh Jumadil Kubro to sinten nggih dhateng wingking menika wonten makom kula diceriosi juru kunci. Makome apa kuwi Kencana Wungu ning kono lho Mas ngono. Terus kula ngrika teng Ratu Kencana Wungu memang mengguri to nggih. Mengguri nggih. Makome niku di cara nganut kaya musola lho to. Lah teng riku niku juru kuncine niku matur. Apa bener iki makome Kencana Wungu Bu kan wedok. Nggih leres niki saben dinten napa ngoten niku Ratu Kencana Wungu aturipun medal. Manggi piyambake ngoten. Rupane nggih ayu ra kaprah ngoten terus teng riku. Terus badhe niku wingkinge malih niku wonten makomipun penderekipun Brawijaya sinten Pak? Naya Genggong Sabda Palon kalih Naya Genggong. Niku dateng wingkinge malih. Terus kula tanglet malih lah. Niki makomipun Ratu Kencana Wungu sing Damar Wulan teng pundi no. Damar Wulan sak kilene Tambak Segaran. Tambak Segaran berarti pinggir margi Pak. Nggih, mlebet Pak. Nah nggih tapi kan Tambak Segarane kan ten pinggir margi. Nggih, sak kilene. Terus kula teng makome Damar Wulan. Teng makom Pethuk. Lah malah ngene toto juru kuncine. Sampean iki berarti ning ngene kene wis diundang karo kanjenge Mas. Sampean iki termasuk trah Damar Wulan. Terus keproke metu tur. Kale juru kuncine ngoten kula akhire terus ziarah tenggene Damar Wulan. Pancen teng riku niku riyen wonten papan Pasemeden menika kangge aturipun Pak Soeharto nggih dateng sering dateng Pak riku. Soekarno nggih dateng riku aturipun juru kunci mekaten. Iki ngene. Piye? Gandeng kowe wis diundang karo Kanjeng. Terus Kanjeng sapa mang Damar Wulan. Nah, kowe tak wenehi gelar. Apa kuwi? Banu Asmara ya Damar Rublik. Kok malah cilik. Lah cilik to Pak Ong. Kono masa ngungkuli kono kan ya ngono. Iya. Ya wis manut. Saiki celokanku ublik ngono ya. Iki Damar Rublik. Lah mergo jenenge Banu kuwi mang arublik dadi lan nyeluk nublik. Iya. Nggih matur sembah nuwun niki pancen kula mun nate ngrika teng makomipun Kencana Wungu. Nek jenengan pengin ziarah teng Mojokerto nggih. Sawingkingipun Jumadil Kubro menika nggih dateng makom umum nika nggih. Tapi wonten papanipun piyambak teng riku. Tapi kok nek umpama lho Mas iki kan nek umpama ditelik. Telisik. Ditelesik. Kok telik lak ya pitik. Telek kuwi. Piye miturutmu piye? Men sinine kan kudu dicandi kabeh. Iya. Dibuang kabeh. Tapi kok makom. Lah kuwi yang panci perdebatan. Panci jaman Majapahit niku sedaya dipun candi Mas Banu. Tegesipun diperabukan. Nah, diperabukan kalau mesti dipun tengri dipun candi to. Ngoten nggih. Kok malah dadi makam niku. Dadi makam. Lah iku yang jadi pertanyaan. Makam tuh ada makam niku antene kan zaman Islam. Nek zaman biyen diperabukan. Nggih. Ngoten. Niku pancen nek Mojokerto niku umpama awak dhewe ngono to menelisik para sesepuh leluhur Damar Rublik sing dhisik Damar Gaspon lho. Iya. Iki sing elek iki Damar Roncor. Niki matur sembah nuwun ngaten nggih. Niki wonten pitakenan malih niki saking sinten niki? Oh nggih. Sugeng dalu Pak Dalang Mas Banu Kang Gento Masri saking Temayang. Nggih, Temayang. Keistimewaan bayi kalung usus niku kados pundi Pak Dalang ngoten. Nek keistimewaane dinggono apa-apa biasane pantes Mas. Nah, kalung usus bocah kalung usus iki biasane digawe nipakan apa wae pantes nesaro pantes ngaten. Niku kalung usus Mas Banu. Nggih. Mulane ana pangonenan kowe kok pantes dhewe larang kalungan usus piye ngoten niku. Dadi ngaten niku. Nek apa pantes iku ora terus usus kok brabean. Dek wale. Brabean. Lah gento kok ngono. Lah kuwi kalungan ada telek kok.
Matur sembah. Dek kalungan limpo. Mas. Iki wonten pitakenan malih nggih. Sugeng dalu Ki Banu, Pak Dalang, Mas Gento pengin takon. Omah Pencu. Omah Pencu ya apa, Pak? Niku anti maling. Napa bener kerajaan Kocina tau nyerang Majapahit saking Mas Andi wonten Jombang? Nggih. Pencu niku sing piye? Pencu iki penceng terus cucu. Pencu niku napa? Nah, kula dereng ngerti nek pencu niku. Ning nek jaman Cina Tartar nggih. Tartar niku dereng enten Majapahit. Dadi Tartar niku siasate Raden Wijaya nalika semanten merga kalah kali gelang-gelang nggih ya. Gelang-gelang Kediri anu niku lho kahuripan nggih kerta apa kae. Tarajasa. Mboten ratu kahuripan. Kertanegara. Sapa to? Kertanegara. Aku. Kertanegara niku kalah kalian gerang-gerang Mas Banu niku. Ngantek napa calon garwane dadi garwane si Raden Wijaya niku kan mantune Kertanegara. Ngantos dibeto datang gelang-gelang kan ngoten. Lah kangge males niku wau. Melayu penggede-penggede saking kahuripan niku sami melayu nggih nika. Sami melayu lajeng piye carane bales niku dadak anak Tartar sing nalika semanten goleki Kertanegara nalika utusane sing dening Mengci nika kan di napa nika diajar to kalian Kertanegara nika. Lah dihapusi Kertanegara wis kalah karo gerang-gerang wis sedo, dihapusi nek Kertanegara kuwi sejatine ya ning gelang-gelang niku kala wau. Akhire Tartar niku kalian Wijaya digempurake dateng gelang-gelang niku kala wau. Ngantos gelang-gelang niku runtuh kan ngaten. Lajeng sisane si Paju Tartar dibalekke mulih ning negarane ngrika. Ngaten to nika. Lah niku cerita terus lajeng ngadeking Majapahit kala wau. Nggih. Omah Pencu niku omah adat Kudus Pak, kados juglu niku lho. Juglu Pencu, juglu sing Kudus. Sing pucuke nggih lincip niku to. Niku lho nggih. Kenging napa menika terus? Lah nggih kok niku anti maling terus ngoten. Ya nggih, mboten ugi ngaten. Mboten ugi terus anti maling. Wong biyen niku napa nek nggih omahnu teliti sanget Mas Banu. Dinane ya digolekne sing teliti, tata carane, syarat-syaratane digoleki sing teliti ngaten lho Mas Banu. Nek wong biyen kan niku kan wong kuno biyen Mas Banu. Nggih. Ngaten wong kuno niku alah mboten ngangge paku sing kathah ngangge nagel kan ngaten ta. Nggih. Dadi wong biyen pancen ngaten nika. Nggih. Matur sembah nuwun lajeng wonten pitakenan malih. Monggo lho dulur-dulur menawi badhe telepon, SMS WA 0811381095. Saking TikTok niki cobi kula waos. Saking sinten Kepoh Baru, Elisa. Sinten istrine Kartanegara Pak ngaten. Terus malih wonten pitakenan saking Bapak Kamaryanto saking Nganjuk ngetos Jati apa ki derek tanglet candi ngetos niku yasane sinten nggih mangke dipun aturi nggih. Terus malih wonten pitakenan Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula antok Karang Pacar Cancung Bubulan derek tanglet Pak Dalang. Kang Gento. Sejarahe tambak segaran wonten Mojokerto. Nggih, monggo diwangsuli setunggal-setunggal. Pancen tambak segaran niku nek umpama wong saiki niku nggih pengairan Mas Banu. Bendungan apa nek ngarani? Embung. Ngaten nika. Niku pancen gunanipun kathah sanget kan ngaten kangge keraton nggih pengairan nggih napa ning mangsa kala kangge njamu tamu. Tamu saking mancanegari. Niku dateng riku biasanipun napa niku wonten cerita dijak dar-dar dateng sak nginggile segaran kala wau wonten wewangunane ngaten. Niku pancen umpamane ya nggih apa ya ngiras pantes tinggi hiburan umpama saiki kan ngaten. Dados ngaten nika segaran fungsinipun segaran niki ngaten kangge pengairan, kangge kebutuhan pertanian ugi ngaten Mas Banu. Padha rembung ngaten. Nggih. Matur suwun kala wau pitaken Kertanegara. Istrine Kertanegara. Kertanegara pundi niku? Nah, Kertanegara mesti kahuripan. Kahuripan. Singosari kok kahuripan, Singosari. Dadi Kertanegara niku Singosari.
Waduh lah ngesor. Lah pas kuwi nondi nur pas kawine. Aku pas diundang ra teko ya kan. Wah undangane lali kan. Kamu tanggapan. Lah iya masa. Bojone Kertanegara kuwi Sri Bajra Dewi. Niku gadah putri Tribuana Neswari. Nggih niku garwane Raden Wijaya. Terus gadah putri malih Bu Narendra Duhita, Jayendra Dewi lan Gayatri. Gayatri sing garwane. Garwane sing Gayatri Mas. Mboten to Tribuana Neswari. Nggih niku sing dados bojone Raden Wijaya. Nggih. Bojo sing pungkasan ki Sri Bajra Dewi niku wonten nggih. Terus malih niki pitakenan lewat TikTok. Niku sing disandra apa wong nu digawa Jaya Katwang niku lho. Ratu Gelang-gelang. Nggih, niki wonten pitakenan saking Mas Eka saking Kuwangen. Berarti taklet matine Arya Penangsang menika mergi perang saudara nggih Pak. Nggih, dados matine Arya Penangsang niku merga napa niku niku lho kalih Sultan Hadiwijaya. Kan ini jelasin niku mboten trima rebut waris. Ning sedanipun karana Sultan Hadiwijaya kala wau duwe anak angkat jenenge Danang Sutawijaya. Nah menika ingkang dipun kangge srana nyedani Harya Penangsang mawi tombak Kiai Pleret Mas Banu. Ngoten. Nggih. Matur sembah nuwun ngoten. Niki kala wau ngenani Candi Ngetos nggih, Candi Ngetos nggih. Dateng lereng Gunung Wilis ingkang dateng Gunung Suci. Mboten Nganjuk nggih. Nggih Nganjuk, Ngetos Nganjuk nggih. Niku minangka peninggalan saka Majapahit dibangun abad 15 nggih. Dateng Ngetos niku minangka pendarmaan tahi pemakamanipun wonten ingkang mastani Raja Hayam Wuruk dateng riku wonten ingkang mastani mekaten. Nggih 1500-an. Nggih, niku papan penyimpanan aturipun abu kremasi saka Raja Hayam Wuruk dateng Ngetos menika. Pancen niki kita mangertosi apa niku cariyos tawa napa niku jenenge kepercayaan masyarakat nggih bahwasanya niku penyimpanan abu jenazah Raja Hayam Wuruk menika. Minangka candine abune Hayam Wuruk. Hayam Wuruk wonten ing Ngetos Nganjuk menika. Kepercayaan tiyang Nganjuk. Kowe ngerti to ora to? Lah ya tak ngerti pas kuwi. Lah kowe ngerti to ora? Ora ngerti sesuk sekolahan aku. Menika candi Hindu Pak nggih. Candi Hindu nika dibangun ngginakake sistem numpuk batu bata nggih, terus diukir terus mandap niku nggih dateng Nganjuk niki. Arsiteknya ya Majapahit nggih, pinggir margi Kang Gendho. Ingkang yasa menika nggih Majapahit ning asmanipun kok dereng kasebataken ngoten nggih. Maing ceritanipun masyarakat menika pancen niku dateng penyimpanan abune Ratu Hayam Wuruk nggih. Ngoten nggih. Pancen kaya-kaya iki napa niki Ngetos niku minangka riyen kan wilayah Majapahit. Nggih, wilayah Majapahit sing madhep ning Gunung Wilis, kaya-kaya dipadakne Gunung Mahameru ngono lho Pak. Dadi pembuatane iki diserahno pamane prakarsane kuwi Hayam Wuruk ning sing gawe diserahno pamane Raja Ngatasangin ya kuwi Raden Candramawa sing agelar Raden Ngabahi Sela Purwata. Iki raja iki duwe patih jenenge Raden Bagus Candrageni. Lah kepatihan iki manggone ning sisih kulone Ngatasangin. Kira-kira ya jalak 15 km kok kono lah. Diceritakne Raden Ngabahi Sela Purwata iki duweni ponakan Hayam Wuruk kuwi mau sing dadi raja Majapahit. Lah Hayam Wuruk ki sering ngunjungi pamane uga Candi Lor. Wasiate besok nek aku mati jenazahku diperabukan dicandekke ning Candi Ngetos. Ning wonten ingkang mastani dudu candi saiki iki ngoten Pak. Melainkan candine wis ra ono. Nggih. Ngoten lho. Tapi niku wonten wewangunan sing kados batu bata ngoten nggih. Leres. Konon ceritane wonten Ngetos riyin menika wonten kalih candi kembar Pak. Kembar. Nggih.
wonten naminipun Candhi Tajum. Mung bedane sing siji luwih gedhe saka sijine ngoten. Gedhe sing saiki apa gedhe sing lah kuwi. Candhi Ngetos piyambak niki pancen wonten mastane kala wau perabuan dari Hayam Wuruk nggih kenani wonten ingkang ngenani Candhi Tajum menika wonten ingkang mastane ugi Tajung nika nggih menika pancen Sima atau apa Pak ngoten nggih. Terus pundi? Candhi Sima atau apa ngoten niku. Oh, Candhi Sima. Nggih. Model Ratu Sima maksudnya. Nggih niku. Wonten ing Brebek Kediri menika. Wonten ing Brebek Kediri Raja Ngatasangin Raden Ngabehi Sela Purwata duweni dulur ning kerajaan Bantarangin sing manggon nang Lodaya Blitar jenenge Prabu Klana Jatikusuma. Sing digantekne Klana Jayaka. Jayaka nggih. Raja-raja iki pancen ditugasne Hayam Wuruk kanggo gawe komplek candhi. Termasuk Raden Ngabehi Sela Purwata ning Ngatasangin kuwi nugasake Empu Sakti ya kuwi Empu Supa. Gawe komplek percandian ning Ngetos merga kesaktiane wektu sing ora suwe iso gawe candhi kuwi mau. Empu Supa. Zaman biyen. Lah kae awakmu kae nalika Ratu Bantarangin kae sapa kae? Sop Raja Dengsa. Mbek begede Mangsa. Iya kuwi ya to ya. Rohku ya kuwi ta. Terus malih Pak, niki wonten pitakenan nggih saking sinten niki? Pak Woto Ndeling. Sugeng dalu Pak Woto. Nggih Pak Woto. Tanglet menapa Kiai Brongot Setan Kober dugi sakniki tasih wonten Pak? Mesinipun Brongot Setan Kober nggih tasih wonten, cuman nggih napa asli iki mbuh ning ndi ya? Nggih. Mesti wonten tasih wonten mung kemawon umpami dipun simpen priyayi utawi dipun simpen kalih tiyang menika nggih awis-awis dipun dudahaken kan ngaten. Dadi Brongot Setan Kober Mas Banu. Brangasan. Ya ora ngarah didudohne to. Niku kan wonten ceritane to. Ceritane Bro. Duwe ngono kuwi mbliduk. Apa? Kuwi kae Brongot apa kae nggonmu? Ora patek kober kuwi. Ya ora patek kober, Brongot Setan Kober ya. Gak. Setane ra kober. Ora kober kuwi. Dhewe ndek Kak Pusaka jenenge Kebrongot Geni. Dadi Setan Kober niku ceritane gaene ten tengah alas Mas Banu niku. Direwangi kalian bangsane jin kan ngaten to gaene. Dadi Brongot Setan Kober. Ngoten nggih. Wonten pitakenan asal usul pojok watu. Lah niki wonten kula gadah. Asal usul pojok watu Sambung Bluro kaitane karo Sunan Pojok. Sunan Pojok sing nang Bluro iki Pak. Sebelah alun-alun. Nggone pesek. Pesek dagelan wedok. Ya. Sunan Pojok rikala perjalanan mulih teka Mataram istirahat ning sore wit nangka. Nah, mula daerah kono diarani Desa Karang Nangka. Pekarangan isine wit nangka. Banjur rombongane ngliwati alas. Dijenakno Desa Sasak. Minangka nyasa alas buka alas. Kuwi ngidul apa ngalor kuwi mlakune ya. Lah kuwi mestine ngalor. Nang ngidul aku roh kuwi kok. Ning ndi? Nglebok. Ya, anu ngelehi debok lho. Akhire desa nglebok. Mergo ngelehi debok. Banjur mlaku meneh no daerah sing akeh apa lumpure utawa belur. Kuwi diarani berur. Sunan Pojok ngedekne panggonan ngibadah sing saiki dadi Masjid Agung Baitunur Bluro. Jeneng Pojok Watu dhewe muncul rikala peristiwa perampokan iring-iringane penganten saka Desa Ngodo ning Desa Pojok Watu. Iki dianggep dadi malapetaka. Ana mitos wong Desa Pojok Watu pantang besanan karo wong Desa Ngodo. Liyane kuwi ana cerita ngenani wong angon sing nggawa watu saka Ngodo ning Pojok Watu sing disebut saiki Tumbrem atau Watu Brem. Lan kepeksa ngembalekake dadi Pojok Watu kuwi uga dikenal Desa Tubrem. Terhubung karo cerita rakyat legenda nglibatke Sunan Pojok perampokan watu sing digawa kuwi mau. Mula diarani Sunan Pojok ki Pojok Sunan Pojok, watu ya watu brem. Nah, enak kuwi brem. Adimut iso brem.
Sugeng dalu saking Wahyu Jakarta, Pak. Oh iya, Jakarta. Asal usule Lintang Kemukus kok di mana kan muncul bintang kemukus ngoten. Oh, di mana munculnya bintang kemukus ngoten. Nggih, monggo, Pak. Panci Lintang Kemukus ini sawijining cerita nggih, tapi sejatine nggih nek alam niku enten cuman napa menika wonten mitos cerita nalika semanten napa Kiai Sengkelat. Nah, Kiai Sengkelat niku sing disimpen ning gedung pusaka Majapahit niku saben-saben medal saking gedung pusaka menika mesti mawi korban jiwa Mas Banu. Nah, lajeng dipun tunggoni kalian sawijining empu, menika kanthi nyengkelit pusaka Condong Sari. Condong Sari to. Condong Sari. Ora Mondong Sari. Nang keliru penemu. Condong Sari wengko nek konangan bojone malah didendho. Nika sampunipun menika Kiai Sengkelat kala wau. Kowe tau ye. Kemekelen iki. Lho. Terus Pak. Apa sing tak Mondong Sari, Bro. Aku ki janji nyawang Kang Genu kan kudu guyu. Terus eling pitakone sapa sing tekan ngelus-ngelus pupu. Orang metu Mas Aji biasane. Kowe naik karo selilo. Aku janji ngelirik iki ora kuat ngempet. Nah niku Condong Sari sawise Kiai Sengkelat medal saking gedung pusaka meletik wonten gegono menika Condong Sari, enten sing aran condong campur ya enten Condong Sari kala wau ingkang dipun sengklit sang empu kala wau ugi medal saking marangkanipun akhiripun tarung wonten ngakoso ngantos kembang kacange Sengkelat kala wau perompal meletik campur karo lintang darani Lintang Kemukus kala wau. Nah, sing Condong Sari meletik dados Joko Tawa kan enten. Mila enten Lintang Kemukus umpamane saking wetan gini kok. Kok tuwuh menika Lintang Joko Tawa sing saking kulon, berarti menika tandha alam sing maune bahaya dadi tambar kanten Mas Banem. Niku sawijining cerita nggih nika. Nek angger ape ning bahaya huru-hara atau hiro-hiri. Horo-hiri. Horo-hiri nek wong Debian ngarani kok ya. Kuwi mesti tanda-tandane. Bintang tanda-tandane apa ya? Tanda-tanda alam. Nek tanda-tanda. Nek apa kuwi ilmiahe kan komet berekor, bintang berekor menika. Ngoten dadi wonten sawijining cerita napane legenda ngoten nika. Tanda kuwi ning tanah Jawa ya ketok. Apa? Lah ya kuwi mau jenenge bintang berekor nek wong Jawa ngarani Lintang Kemukus mergo apa buntute saking dawane kaya kemukus mau. Kaya kukusan Mas. Kaya kukusan. Dadi Lintang Kemukus kaya kukusan anune. Malah nyorote niku saya amba ngoten nika. Nah, milane ngantos sakniki ana sing pitados bilih Kiai Sengkelat sing saestu kala wau. Nah niku sing protol kembang kacange, ngoten lho. Mulane niku wae diaturke Pak Dalang kan leres menawi wonten bintang Lintang Kemukus terus wonten Lintang Joko Tawa berarti badar ngoten. Tapi nek mboten enten nek kapitayan Jawi mesti enek musibah. Enten musibah utawi enten goro gestok. Yo. Ngerti gak kowe gestok? Ngerti to, gestok kuwi kan sing anu kuwi apa kuwi mobil rusak terus digo dilebokno kuwi to. Getok kuwi. Getok kuwi ape banyol wae. Iki tenanan. Piye. Gestok kuwi apa? Kuwi saurunge yo ana Lintang Kemukus. Nang gone kono lho. Ndi yo? Kidulitan. Kidulitan. Gowedi. Cering lugu. Nyorote lho. Kuwi akhire Joko Tawa ora gelem muncul. Joko Tawa kuwi mbok keturunan ning mergo bar kesel tayub. Akhire terjadilah peristiwa niku tanda alam. Sing alam nyata sing dilakoni akeh saksi dan lagek-lagek. Panci ngaten Mas Banu nggih. Sejatine napa-napa sing dumadi ten alam, otomatis alam piyambak mengkai tanda Mas Banu. Niku mesti
Jadi alam niku badhe piye enten apa biasanipun mesti alam niku kaya tondo kan ngaten nggih. Antarane ya kados lintang kemukus kaya wau kan ngaten. Nggih. Paham gak? Mbah aku toh. Ya jelas ora no. Lah nek ora ya sesuk malah sekolah anakku. Panji lah Panji. Panji. Klik. Aku dikono-ono ya. Tak takoki tak takoki Pak Dintir. Iya. Pak Dintir ngene apa kok blokam laku. Pak Dintir iki mbah goleki apa sepuyar kompres. Kira dikek kene gak kono. Terus takok aku, lah aku yo gak roh. Iya. Paham gak nek aku cerita ki ngono. Gak, ya ngono sesuk malah sekolah aku. Ya aku ki dagelan mbok benyoli aku. Nggih. Wonten pitakenan malih niki saking sinten niki Pak Jailan. Kang Gendo Ki Adi Sukoco badhe tanglet. Jawa kalian kejawen bedane punapa? Rahayu lagi. Nganggo ke Nggih, Jawa niku nek Jawa nek suku to Mas. Dadi Jawa niku wonten artine. Dadi Jawa kuwi ya ana sing ngarani diwalik dadi waja. Ngaten to. Wiji waja, Jawa niku wiji waja artine ngaten ana sing diarani Jawa niku njiwani, njawani ngerti utawa beneh. Utawa Jawata. Nah, milane dipercaya wong Jawa ini turun Jawata kan ngaten to. Ning nek kejawen, biasanipun kejawen niku sawijining kawruh Mas Banu. Perpaduan antaraning Jawi dipun padu kalian agami kan ngaten. Nah, kan ngaten kejawen. Contonipun zaman Sultan Agung kala wau napa niku wontenipun taun Jawi sing abuge niku diganti asopan patokan rembulan dadi patokan Surya dadi patokan rembulan kan ngaten. Perpaduan menyawijeni taun Jawi kali taun Islam kan ngaten. Wonten pitakenan malih Pak Dalang niki saking Bapak Subekan pidalem wonten ing Lamongan. Pak Dalang sedekah bumi utawi nyadran dateng papan kuburan napa dateng petilasan, dateng sumur, napa leres niku memang musyrik. Terus malih kok dawe wonten ingkang kiai kok mboten nderek manganan. Ature kiai tersebut niku mboten penting. Jenengan jlentrehke sejatosipun menika manganan niku mangani setan musyrik napa pripun. Kula nate gegeran kalih Pak Yai nggen kula perkara piyambake mboten nderek manganan mastani nek niku ora penting padahal niku leluhur Pak Dalang. Cobi jlentrehke. Budaya dan agama itu tidak akan bersatu, tapi bisa berjalan seiringan. Terus nek kiai muni kuwi ora penting, bener. Wong sing pentinge ngekeki sumbangan kok. Oh, ngono ya. Nek kiai iki pentinge dikeki sumbangan dhek. Oh, ngono. Nek dikeki sumbangan penting. Nek ora dikeki ora penting. Kon nguri-nguri budaya Jawa tetep moh. Sing akeh moh. Soale sing diarani musyrik kuwi piye? Musyrik iki kan nyembah sak liyane Gusti Allah. Lah wong iku syukur. Bersyukur. Sing diwujudke syukur manggone ya nek jaman biyen mergo urung ana masjid ya urung ana balai desa. Enenge memang papan-papan sing sampai saiki di rumat. Iso ngumpulke para warga. Lah kuwi diuri-uri nganti saiki. Musyrik dan tidak itu tugas kiai. Nek kiai ra gelem mlebu ning gone ngono-ngono kuwi ya kiyaine alukna dijak mendem. Mas Banu niki mboten ngarani bener lan luput ning sing jelas wong sing ngarani ngoten kurang adoh nggone ngopi. Nggih. Dadi kecedhakan nggone ngopi niku lek ngopi nu cedhak. Ngaten ta. Biasanipun menika kan nuwun sewu Pak Dalang kalih Kang Gento. Kula paribasane. Kula niku napa niki golek ngilmu di salah satu tempat. Di salah satu tempat umpama guru kula B. Guru kula B. Kula kan namung hanya satu tempat untuk menimba ilmu tersebut. Tapi tidak mau berbaur dengan lingkungan. Lingkunganku ki piye tata carane? Iki keliru apa ora? Jane kan harus diselami. Ngaten. Mila menika terus Mas Tani nek kuwi musyrik kuwi ora penting.
saking mulane ra melok manganan. Ngoten Ora di dhuwit wong ora patek oleh sumbangan. Dadi ngoten niku Mas Banu. Kula anu napa niku umpama wong ngopi niku kurang adoh, kurang kenthel ngopine. Dadi ngeten. Napa niku nek wong Jawa niku pancen wong sing wicaksana kula ngarani nggih. Cobi sakniki ngeten. Wong sing dene sangkan paraning dumadi. Ngoten nggih. Bener nek tok sumber ini saking napa Gusti nek ngarani gampangane ngoten mboten kula sah kula jabarne akeh-akeh. Ning mawi lantaran mboten. Contone kula panjenengan niku lahir saking ibu kalih bapak nggih to nika. Saking simbah ibu bapak saking simbah saking buyut sak panunggalane kan ngaten. Lah kala wau mila diwontenaken kurmat dumateng leluhur. Kurmat lho mboten nyembah niki. Ning kurmat cobi ajaran pundi sing lerokno kurmat dhateng leluhur. Mboten wonten. Memula piye to? Mengmulo. Nggih. Lah, sedekah bumi. Diane sedekah bumi kenging napa kok bumi disedekahi. Kula panjenengan iki sing dipangan nggih to nika, tukulan saking bumi. Jarene kabeh saking Gusti ning nyatane sing nyata mawon lho, nyata nggih to. Ana apa enten sing dipangan saka awang-awang enten mboten? Mesti saking tukulan saking bumi. Lah bumi kala wau dipun sedekahi, dikurmati merga ana tetukulan sing dangge cadangane urip ning alam donya niki kan ngaten to. Nika dikurmati. Niki nek dijembarke nggih to niku, menungso niku kapilah dadi anasir bumi geni banyu angin. Kan ngaten to. Nah dadi ragane menungso niki kala wau nyedekahi bumi padha nyedekahi awake dhewe. Nggih to nika. Nah nika lajeng nika dipun anakaken jenenge napa manganan asil saking bumi kala wau dipun wujudaken dedhaharan dipangan bareng-bareng kanthi rasa syukur di sini sakdurunge dipangan diseni sing jenenge sakdurunge dipangan didongani mulane diarani kirim donga kan ngaten to. Nah nyadran saka tembung srada niku saking Tribuana Tunggadewi nalika ngurmati dumateng keng ibu ingkang sampun seda upacara srada. Nah dadi sakniki dadi nyadran niku nggih ngurmati leluhur kan ngaten to. Nah sakniki cobi monggo wis sakniki kasunyatan mawon rumangsani apa ora sing ngomong kala wau duwe bapak duwe mbok duwe simbah apa ora. Nah kira-kira umpama ora dikurmati ngurmati mbae nu piye umpamane? Umpama mati brengki dipendhem ning bumi Jawa apa ora wong ngono? Lah nggih. Angkasa. Gantan ngono ya. Nah, niku umpami nggih Mas Banu nika nggih. Niku wau saking niku mawon tasik saitik niku nggih. Jabaran tasik saitik umpamane sakniki. Ngrumangsani umpama dhek duwe anak. Nggih to? Duwe anak, duwe putu. Dhek ra diakoni. Kira-kira piye? Piye ngurmati leluhur? Sejarah sedaya kula panjenengan nglakoni sejarah Mas Banu. Nuwun sewu monggo dipun ulas awake dhewe ngrasuk agama Islam niku lake niku kira-kira apa ya kepinteran tenan kan ngoten. Lho kuwi pintere perkara sing dienggo ra eneng. Nggih. Terus melih sakniki wong dipendhem ya menyang bumi kan ngoten nggih. Ngrumangsani apa ora ngurmati. Nah, kok ora penting, dhek ora penting mergo dipendeme mbok dikirune ning kali apa digantung. Wis simpel lho, Pak. Dia itu tidak paham antara siapa yang kita sembah dan siapa yang kita hormati. Ngerti babar pisan. Ya kuwi tok simpel. Dianggep wong nek wis ning kono kuwi terus nyembah kono. Lah ngurmati. Lah inilah sing diarani wong Jawa ajaran budi pekerti luhur kan ngaten. Ngurmati, rasa matur suwun Mas Banu. Matur suwun. Dadi matur suwun niku lah ajaran budi pekerti luhur to kan pinemu ngeten Pak kados Pak Subekan wonten lamongan kiri wau menawi mek apa kok kuburan mbok bancaki. Nang gawe apa kok apa kuwi jenenge sumur mbok bancaki. Gawe apa sendang kok mbok bancaki ra ning gunane. Pengin sedekah ya mbok nang diwenehne tangga teparo. Lah sakniki teng agama piyambak nggih to. Sedekah itu kok nggih tolak balak. Lah sedekah macem-macem kok. Ana dedhaharan ana apa hasil saka bumi kala wau lan sumber tawa sendang dihormati karena apa? Nyata nek awake dhewe butuh sendang sing isine toya kala Mas Banu. Nggih, laras. Buntu hati, buntu pemikiran. Dia hanya satu arah yang dia betul, hanya satu buku, satu kitab. Dadi piyambake mboten penjabarane mboten tak arani ngopine kurang kenthel. Lah, wong ngono kuwi ya wis angel. Angel. Niki mboten anu lho Mas Banu tegese awake dhewe mboten ngromong
Tetap Tuhan kita Allah Subhanahu wa taala. Kalaupun kita sedekah bumi dengan cara begini dan begitu kan uri-uri kabudayan utawa kearifan lokal Inggih, niku ajaran budi pekerti kan ngaten. Biyen le cara cerita. Wong pancen biyen ki ora eneng panggon agrom sing iso nekakne ning sumur kene iki. Angger tontongan digunekno nglumpuk. Mulane nganti saiki ya tetep digawe ning kene iki supaya sumur kehidupan kuwi ora ilang teko. Saniki niki nek pen sejarah niku ilang sembarang ya Mas. Barang. Nah, contoh nggih, Indonesia ngadeg saking perjuangannya para pejuang kita niku dilalekne. Pejuang mboten dihormati, mulane wong-wong napa negara niku enakne upacara hari-hari besar. Mengono niku kan ajaran budi pekerti ngilingono awake dhewe iso ngene iki meng ya labuh labeting para leluhur niku wau namung niku kok. Kuburan kan karena orang yang dituakan waktu itu. Sesepuh sing babat desa. Inggih. Biasane kan kena apa kok sendang dimangani mergo kuwi ngono panguripane wong jaman biyen pertama kali. Inggih. Umpama awak dhewe dibuyut dadi pimpinan ning kono, kuwi golek sumber banyu nganti saiki diombe. Nganti saiki diombe dadi rasa matur nuwune karo nenek moyang leluhur. Ora melu dudah-dudah mung karek nikmati ngoten lho Mas. Nenek moyang kuwi dikira setan, leluhur kuwi ya dikira demit. Mulane bancaan ning makom ning kuburan ning apa sendang ning anu diarani jarene bancake demit utawa setan. Nah mongko nenek moyang ki ya duriah. Lah inggih. Yo mong tenan. Kaya ngono niku lho ngantek laline nek awake dhewe niku kesusupan budaya njaba nganti budayane awake dhewe dilalekke. Dan itu terjadi kan ribuan tahun bisa, ratusan tahun kan bisa. Mila aja gampang ngarani nuwun sewu. Monggo ngarani ya ora tapi kene ya wajib menolak. Nah iso ya aja kaya ngono kuwi. Kene kan kae keterangan. Kono ngarani perkara ora ana sing takon ya dijawab. Ngoten. Wis ora usah wedi. Nggih ngoten Pak Subukan wonten Lamongan dados permasalahan kados niki mboten teng Lamongan mawon Pak Subukan nggih kathah mawon beda persepsi, beda pendapat tapi alangkah baiknya apa kuwi yo kabeh menehi ya bukan kok ana ambil egoisme nek ora gelem ya ora usah ngono kan ngoten to ngoten lho ora apa-apa ora gelem terakhir nek duwe ya brah dadi niku napa nguri-nguri sejarah ngurmati para leluhur kan ngoten kita itu berdebat antara agama dan sejarah kuwi gak ono budaya kuwi gak ono titik temune tapi bisa berjalan seiringan beriringan nek dik biyen ora ana donga Arab dongane kurujut ya saka bojo ngawune ngane sono kali Joko sing jaga terminal Bojonegoro kae dah karena Islam ada bisa berjalan seiringan di saat bancaan didongane. Dadi kabeh niku sakjane ngajarke budi pekerti luhur. Wonten dawuh Kyai piyambak kan tinimbang basa Arab ki ora dunung luwih becik basa Jawa sing dingerteni ngoten lho. Timbang ndaki-ndaki basa Arab ra roh artine. Wone ra kaprah ra imbang karo berkate. Berkate sasethik. Wis ngene le dongane. Wajibe 3.000. Nek wong Jawa dipen wis ngene le dongane selaman slumun slamet. Wis slumun slamet. Wis. Nggih. Ngoten Pak Subekan nggih wonten Lamongan matur suwun minangka niki pencerahan yo obrol. Istilahnya bukan kita untuk menyalahkan sebuah penjelasan mbah ditampa karo lan ora wallahu a'lam. Sing jelas mbot awake dhewe niku mboten gedeng karo sing ngarani niku. Nah aku gedeng. Mergo biasane tetep nyalahke. Nyalahke dhewe gak duwe kebijakan kearifan gak duwe. Sami kalian Pak wau kan ngendikan wonten pengalaman yang menyatakan bahwasanya apa itu memberikan manganan atau sedekah bumi di sinten Ratno Dumilah nggih niku wonten Mas Tani lho apa kuwi gak Hindu apa kok dikenekno ne kamangka sejarahipun menika nggih Islam nggih niku buyut Raden Patah kan ngaten nggih Hindu Buddha
Bae sing takok kuwi nang durut genyo. Engko lak Hindu Buddha. Terus Rena Dumlah niku lak putra Pangeran Timur. Niku kan tasik turun Demak. Demak niku kan sampun Islam to, Mas. Sasamipun Majapahit niku kerajaan Islam pertama kan nggih Demak. Niku lah mongko Rena Dumlah turun saking riku, ngaten lho. Turun saking Raden Patah kan niku. Ya mbuh sing ning kono kuwi mbuh Hindu Buddha kita kan berdoa menurut keyakinan kita masing-masing. Ngoten maksudnya nek nercerke Gusti Rena Dumlah. Niku pancen trah Raden Patah. Nggih. Trah Raden Patah. Najana kaya ngapa ngurmati napa-napa niku ora peduli niku piye to piye. Sing jelas niku nek enek napa menika ngene lho Pak. Seiring perjalanan zaman itu banyak pendapat. Makanya di akhir-akhir juga banyak anak tidak hormat pada orang tua kita karena orang tua kita tidak menghormati leluhur kita. Tidak mencontohkan kan ngaten to. Betul. Nah, wong tuane dhewe ra ngurmati leluhur. Lah nggih. Kaya-kaya nek wis ra ono ku wis iku lho sing penting niku lho Pak. Leluhur kuwi dianggap setan. Lah nggih niku. Terus nenek moyang dianggap demit. Kuwi lho sing gak roh ki kuwi ngono asline. Ora ngerti ngopi. Ora ngerti nenek moyang ki ya mbaya awak dhewe. Leluhur ki ya mbaya awak dhewe. Tapi ana sing ngarani kuwi demit. Nah, mergo wis ora katon kan ngoten. Lah umpama mangani setan apa ya tumon dek roh mangan setan mangan. Sing ora katon setan. Apa penggerak ketok setan. Iya ta, wong koyo setan. Nek kowe nek ra ketok berarti setan. Ora teko ngono kae. Teko dek iki ya setan. Ora teko lah ra ketok berarti setan. Demit. Lah penceng sing nanggap ya demit ratune demit. Ponis sesuatu kok nayoh men wong awake dhewe itu orang beragama, orang berpendidikan dan orang yang punya wawasan kok akhir apa-apa kok diponis jelek. Sayang kurang bijaksana carane. Itu ajarane. Njaluk diajar dhewe to piye? Nggih. Mas Haryon, Mas Banu, Kang Gento, Bapak Dalang sehat selalu. Amin, matur suwun nggih. Terus malih assalamualaikum, waalaikumsalam saking Mas Hari Soko. Kang Gento, Bojonegoro pecah mboten lampune. Oh, aman. Ngono nek lampune pecah nggih Radio Istana ya tidak darah. Mas. Aman. Kuwi anggere mae Banu nek lampu mati anake ya tambah. Paling anake sing nomor 2 iki perkara lampu mati. Ya kuwi bener to. Manane delok to jenenge Diva. Nah, Diva kan cahaya to. Berarti ki nalika lampu. Enggak toh. Iya. Kuwi kan usume Dipan nyaranya. Dipan kan bayang loh. Renenge Dipa ki kita saumuran karo nampu. Renenge Dipan apa mbok jenenge Dipan kok lak wedok. Jenenge Diva ya. Iya to. Ya kok iso ya. Nggih. Matur suwun sampun wanci jam 12 dalu Pak Dalang Ati Sukoco menawi dalu punika wonten ingkang badhe katuraken dumateng para sanak kadang ngrabati senaka sumayake Pak monggo. Nggih, Mas Banu, Kang Gento lan sedaya pamirsa Radio Istana dateng pundi keman papan dunungipun sanak kadang mitra sentono sedulur daya wekdal ingkang misahaken kula saha panjenengan wonten adicara INK dalu menika pramila menawi wonten kirang langkung tumpang ipun anggen kula matur nyuwun gunge samudra pangaksama wong kang wicaksana yaiku wong kang tansah eling marang labuhaning para leluhur. Bangsa yang besar adalah bangsa yang menghormati jasa-jasa para pahlawannya. Jas merah, jangan sekali-kali melupakan sejarah. Usana sugeng dalu, sugeng aso sarira, rahayu ingkang samya pinanggih. Nuwun. Matur sembah nuwun Bapak Dalang Ati Sukoco saking paguyuban Moyo Gatilaras Bojonegoro. Kang Gento. Wonten dawuh Kang Mas. Pulang apa di sini saja? Ya jelas mulai wong bojo kadung ayu. Ngono ya. Bojo ki nek ayu iya, kandhane ya. Kudu mulai ayo. Dene ora tenang. Iya. Enak nek bojo elek iki lho. Sebabe nek bojo elek ditinggal mergawe 7 dina atau 5 dina. Atine mikire ngene. Bojoku ki ning omah mangan opo ya. Oh ngono kuwi nek bojo
Wah, mikire ngene Piye? ditinggal 7 dina. Hah. Bojoku ning omah dipangan sapa yo. Nggih. Ya awake dhewe Katur kadang-kadang kabeh. kabeh di sini tempatnya untuk bersharing atau bercerita tentang sejarah dan budaya. Khususnya tentang agama dan budaya jelas tidak bisa kita satukan, tapi kita bisa berjalan seiringan dan kita harus menyikapi apa ini fenomena-fenomena sing ono ing kiwa tengene awake dhewe. Semuanya jangan diponis jelek, tapi semuanya itu perlu bimbingan dan perlu untuk diberi sebuah pengertian tapi tidak menghilangkan pokok permasalahan. Lah mbah bener mbah salah aku kok pinter menek bengi iki. Cangkemku tak lapan. Asline wis gak pas aku iki. Nggih matur nuwun samudayane Mas Banu nggih. Aku tak mulai aku nek mulai lu ditakok wong kowe nek mulai saiki ora numpak jaran-jarane kadol aku. Wis aku tak terima numpak ontel wae. Ayo Mas. Nabi latu para